Aduh, kubras getih. Kados pundi to pangeran? Mati aku raga. Aduh. Larah-larah pun kados pundi jeng pangeran? Kurang ajar. Kurang ajar. Jepur. Arda Raja. Anggone kepengen kapundhut mantu dening Sinuhun Prabu Kertanegara. Jebul dheweke dadi mata pitahing mungsuh. Jebul dheweke wis wani ngeraman ing Singasari. Marah para nganti njucuk ning gedhong pusaka kelakon nyidroh pusaka. Kyai Segoro Muncar. Tandingan kelawan aku keserempet Segoro Muncar. Rasane dadaku kaya bengkak. Inggih. Nuwun sewu jeng pangeran. Ranggalawe. Piye Ranggalawe? Sinaos panjenengan menika kenging dedamel ingkang saklangkung ampuh. Nanging panjenengan kula suwun sabar. Kula aturi sabar jeng pangeran. Sabar piye Ranggalawe? Pangeran. Salir aku wis kaya ngene jare. Gote engkang kathah menawi kenging pusaka yasanipun kugandreng kang awasto. Engkang nomo Kyai Segoro Muncar tangis katulungan. Terus kepiye? Nggih, sampun simelang. Kula Kakang Ranggalawe kados pundi kala wau. Pangeran Wijaya tak dereke munggah baita leres nyabrang kados pundi lan muga-muga enggal antuk pitulungan leres jeng pangeran Warya Wiraraja leres aturipun adi nami panjenengan paman Ken Sora lan adi nami semonggo keparenga enggal-enggal minggah dateng baita awit garwa dalem Raden Ayu Jayendras Dewi Gayatri Raden Ayu Tribuaneswari lan para kawula ingkang sampun kenging kula slametaken sampun minggah wonten pagladhakaning baita semoga enggal-enggal kemawon pangeran paman ayo mung ijen tanpa rawang bakal ngadepi prajurit sak negara banjur piye paman sampun kula temoho kula badhe ngadepi kraman saking gegelang senadyan to alit sakit ageng dumugining pejah menika sampun kula dodho waten jejeg kibaring gendera kula klapa paman katimbang kula jejeg jejengku wonten ngajenging jaya katwang aluwung kula ndrebaban depani lemah kutah rah paman ya yen pancen karepku kaya ngono lah Raden Ramawijaya bakal tak unggah ke Pramila. Semoga. Monggo. Kepar meminggah dateng baita. Monggo. Atos. Monggo. Sawang iki apa bener prajurit saka gegelang? Sik. Pancen bener. Tekaku kene bakal nglapak pelayune Raden Wijaya. Kowe sapa? Kowe durung ngerti Raden Wijaya. Mangerti yo. Sing mbok goleki. Dyah Wijaya ki yo aku iki. Dyah Wijaya. Aku Dyah Wijaya. Eh, ngerti yo. Ing ngarep wis tetandingan antarane Raden Arda Raja karo si Dyah Wijaya. Bener. Kesrempet karo bentuah ana ing
Aku ora percaya yen kowe ngaku-ngaku Rekyan Wijaya. Pancen bener iki aku mau panca bakah banjur lengenku kiwa iki kening gegaman kang ampuh, gegaman Singasari jaman biyen. Piye? Tenane kowe kuwi Dyah Wijaya tenan apa piye? Aku Dyah Wijaya. Ya. Yen kowe Dyah Wijaya tegese kowe bakal tak tarungku. Tak ketok gulumu, tak kerincung sikilmu. Kosok bali. Yen to kowe ora iso ngerincung, ora iso ngetok guluku, gulumu sing tak owahi. Tari ora maju. Ampuh kowe. Maju. Bisa ngalahke kadangku nanging jandun mungsuh kebuan abrang ing wektu direngi jare prajurit mangisepan kowe kuwi kebo mundharak. Nabrang bo mundharak. Lek nomripat lu kebo nabrang. Ya. Piye karepmu? Aku ki nggon karo kowe. Yen mestine Dyah Wijaya ki piyayune alus. Dedeke pidekso. Bagus rupane, nanging beda. Maeso. Dadi anggonku nyeluk kowe semaeso ngono wae. Karep jenenge menungso kuwi sok bisa berangasan, sok bisa alus. Kuwi menungso. Yen kowe duwe pamikir yen to Raden Wijaya ki alus, kala mangsa ya kasar. Ora kena ingsun. Suke kendel kondok wandi. Yo kakean sesumbang. Thank you.
sumunar panci enjing gagat bangun ing wetan warna kuning sulak ijo lembayung anarawu soroting sang surya ana ing wetan ing tengahing gapura bajang ratu warna abrit boto katon endah angram pamu jagat Majapahit wiwit gumregah kembangan praja Majapahit kuncara julang rangsang langit angebar gendera abang putih gula kelapa Majapahit peradaban agung sini dan bangsa Mancanegara Nusantara ngubaning Sri Maharaja Kertarajasa Trah Turas Lembutal Ken Arok Wong Agung Singasari Satrio Bagus Jayeng Loko Asih Mringkawula Sekti Mandra Guna Jayeng Curit Mrawasa Mungsuh Angkaraning Prabu Jayakatwang Satru Sakti Panca Negara Bangsa Mangga tinumpes tapis kaya witing gagah kapitak gajah temah kasulayah rata lawan lemah Gusti Wijaya kaya mustikaning wilatekta dasare jinurung sekti catur tiah tribu aneswari kang ayu lencer kuning tejo ngenguang hanglir widodari batari suprobo syahayu jayang raden ketembang putri wilatekta lan ratu gayatri engkang lembah mama lanyap putri katam donas ganes praati biuh biuh ayu nele lir batari patut dadi sembahan putri sang Majapahit Majapahit manunggal rukun tentreming pepanggoning pertiwi nusantara ing kene noranono cecongrahan ing kene hamung tansah krabuk karukunan lan gotong royong rukun jroning prabedan beda ananging tetep rukun leluhur kita wis ninggali sesanti Wirina Tunggal Ika Tapanan Dharma
Swari dawuh dalem Gayatri apa dene Jayendrati njeng dawuh dalem kakang sanadyan to aku sumanding siat bisa katelune rena wengi nanging rasane atiku isih melang-melang sumelang yawit saka pakertine sing ranggalawe kang wis kira-kira rong pisowanan ngutangake pasebane diajeng. Kang Mas, panjenengan dalem menika sampun anggadahi panyokrama ingkang awon kalian Ranggalawe awit tersampun pranyoto pratela. Turaseng paman Arya Wiraraja menika tiyang ingkang lugu ingkang tansah bekti mituhu dateng panjenengan dalem. Kang Mas Prabu Kertarajasa ngaten lho Kang Mas. Duh mustikaning sembaga wirutamu. Piye dajeng? Katitik sora teng nitra kang murup. Ujaro kados Supriyo kalian Ranggalawe. Pancen bener mangkono rasane dajeng. Kamangka Kakang Mas. Senadyan Ranggalawe menika sarandahanipun menika rumiyin darah acak akan agung lan tulus. Lelabetani pun mreh adeging mojo pait Kakang Mas. Aku ra lali babakan kuwi. Pancen gedhe labuhane Ranggalawe mulo, duk nalikane dhewek ora sibo ing ngarsane ingsun, atiku dadi ora kepenak diajeng. Paman Arya Wiraraja, kathah lelabetani pun kalian panjenengan dalem. Bener. Pancen bener Jayendra. Putranipun Ranggalawe
dumugi pulunanipun Paman Arya Wiraraja Kebuk Anabrang Lanambi. Dato Senopati andel-andeling Mojopahit Kakang Mas. Kakang Mas. Gayatri kepiye diaju? Angel pinanti peta menawi Ranggalawe merong ing ngarsa dalem. Kekawangan ing netra dereng ical. Dereng ical ing engetan lelampahan tigang taun kepengker Kakang Mas. Panjenengan dalem dalah darma lan para penderek angkat jangkar layar ing bener kabeh aturmu diajar. Bener bener. Ya tenang hati-hati, kalian terlalu hati-hati ya. Duh. Bener. Ngejeger bareng rame. Ido meneng. Geger gede. Us. Geger gembar kewer. Ala Yuda. Tos putih sinuwun. Kok dos pundi kepiye to? Kowe iku ya napa, Jar? Geger gembar kewer-kewer niki. Niki geger. Lah, dos pundi? Rongga lawe badhe damel geger sinuwun. Kusik. Matur ingkang trewaca, sira ati mlayu-mlayu lali subasita. Ketemu kelawan ingsun tumindakmu kok kaya ngono kuwi kepiye to, Alayuda? Lah niku Hala Yuda. Nyon pangapunten nggih. Aja krusa-krusu. Anggonmu matur kuwi sing cetha. Ya nganggo empan papan ngono lho. Iki ora ana ing kampung mono ngisor Gunung Kelut. Iki ana ing praja matur sing cetha. Bener. Bener pengendikan diajeng. Nyon pangapunten Tribuana Swara. Gusti Tribuana. Kucu-cucu. Geger sinuwun. Ngaten sinuwun. Kula ngadeg pareng iki nggih. Wis kaki ngadeg. Watone kowe matur ingkang trewaca marang ingsun, apa sing nyebabake kowe? Kowe nganti kaya wong maling dioyak apa dioyak maling kowe? Nggih. Aku lho niku rak nalika semanten panjenengan dawuhi dados lurah ing Telik Sandi. Bener. Nalise dingke. Dingke dumateng punggawa Wilmatikta. Yo, sepinten kasetyanipun dateng Mojopahit. Kabeh wis mbok tindakake. Ah sampun malah kabar menika. Niku kula niku nalise wonten ing niku lurahing Mancanegari nggih pun Dipati Tuban Ranggalawe ngaten. Ranggalawe bebayani sanget. Ono apa Ranggalawe? Bebayani sanget. Bebayani sanget. Kok kaya mangkono to? Halayuta iki aku ne matur. Ranggalawe niku ali mboten sowan pinten-pinten pesowanan wonten ngarsa dalem niku rak panjenengan mboten mangertos. Mboten mangertos. Ha sing mulo gage kandha marang ingsun kok ora mangertos marang. Nggih. Jebule Ranggalawe niku ajeng merong kampuh jingga bondan kang tanpa ratu bali lo wonten ngarsa panjenengan. Kowe aja matur clometane ngasane ingsun lho ya. Yen nganti aturmu ki mau ora bener, tak tugel kulumu kowe lho. Atugel kula topane jonggo. Apurun sinuwun, apurun kula. Tenane piye? Nggih, ngaten lho. Ampun ngaten niku kula ajreh. Niku rak kula niku rak naliti dumugi wontening kawula Tuban. Kawula sak lebeting kedaton miwah jawining kedaton. Malah kula sampun mlebet wonten sak lebeting kedaton Tuban Kadipaten Tuban pun kula leboni kok. Jebul Ranggalawe niku badhe mbalela wani kalih panguasane Noto ngaten lho.
saestu menika. Kados pundin menika, Kang Mas? Jonggo kula, jonggo kula. Sampun pitados lho, Kang Mas. Ora lidok ujare wong jap, daplok. Bener apa sing ditanyakrep bawa? Nggih. Ala yutah. Kados pundi? Banjur apa? Apa kekurangane Raden Wijaya? Nanti Ranggalawe Murino marahing sun kuwi sababe apa? Awit akeh nugroho kang wis tak paringake marang si Ranggalawe sak kulawargane. Kowe ngerti? Bapake sing jenenge Adipati Arya Wiraraja. Nggih. Tak dadekake minangka pramuka pasanggungan. Tegese dadi werda mantri paran-paraning praja. Lan jumeneng Adipati ing Sumenep. Adine nak sana sing jenenge Nambi, Adipati Sangamangku Bumi Majapahit. Patih, Pepatih, Pepatih dalem. Ken Sora pamane suka dadi Pepatih. Kebuan Abrang, Gagah Senopati. Kepadati Senopati andelaning Praja Majapahit. Ngono kok rada dadi pandeganing Mandala Nusantara, ya Nusantara Mandala. Durung kuwi, Ranggalawe dhewe, Ranggalawe dhewe. Ingsun jumenengake minangka adipati ing Tuban. Lah niku lak kalah karo Kirik niku. Ajeng jenenge Sono niku nek dipakani nggih. Sono niku nek dipakani niteni kali sing makani manut, nek ditanu dicedhaki niku terus kipat pipi kipat dicetut. Lah kok niku malah wani niku lak bangeten to niku. Niku jenenge ngebangeten kok. Tak sok logok kabeh marang keluargane Ranggalawe ning parandene isih bakal merong kampung cinggo mbondang jantan moratu marang ingsun. Ora ngajar niku. Aduh kados pundi menika Kang Mas? Yang panjenengan ya sampun pitados kemawon to kalian mriku? Palingan halayuda. Banjur ingsun minangka sing ratu iki kudu piye? Apa Ranggalawe kudu tak pidana apa kepiye? Kakang matur apa? Enggal matur. Kula keparenge matur. Dia sing Gayatri. Yo. Ora kake matur marang kakang. Enggal matur. Matur sing cetha ya. Sanadyan to Gayatri kuwi jejering putri putrane Kanjeng Rama Kertanegara ingkang mijil urakil nanging tanggap ing semu lantip ing panggraita. Kalau mangsane aturmu kuwi bisa tak dahar kanggo gawe kawicaksaning pun kakang. Apa? Maturo Gayatri. Kakang Mas, babar pisan kula mboten dakwa ala dhateng Ranggalawe. Lirik kepiye ora dakwa kelang Ranggalawe. Nanging nuwun sewu Kakang Mas. Rikala panjenengan dalem saha putri-putri Singosari kasangsaya menika nan dalem sowan ing ngarsanipun Paman Arya Wiraraja. Yo, yo, bener, bener. Nalika nan dalem jumeneng ratu ing Majapahit. Nagari badhe kasigar semangka. Sepalihing Majapahit badhe kapasrahaken dening Paman Arya Wiraraja. Loh. Loh. Iya. Bab menika ingkang anjalari murinanipun Paman Dipati Tuban Kakang. Bener, bener aturmu diajeng Gayatri, pancen bener. Yen bab kuwi pun kakang sisip, aku nganti kelebihan, aku nganti lali, yen toh pun kakang nate prasetyo, bakal nyigar semongko Majapahit. Diajeng Tribhaneswari, Jendra Dewi Gayatri. Anu kaya lah yudha. Katus putih, katus putih, katus putih. Ngenteni dino ingkang prayoga, ingsun bakal dawuh marang para kawula lan nayakaning praja Majapahit bakal sigar semangka separo tumrap Paman Arya Wiraraja separo kanggo ingsun pribadi. Oh nggih, ngestaken dawuh. Nggih, kula biawaraken. Saya diajeng. Ayo diajeng.